tulang lutut. Nggih, lutut. Nggih. Nika menawi pas badhe sujud nika sakit sangat, Pak. Nggih, Bu. Nika dalem mewakili Ibu njenengan sami rawuh, wis pokoke sing ngendika Ibu siji wae ndak kesuwen ngaten. Nggih, nggih. Menawi dalem piyambakna lambung kolomben. Nggih. Lambungna dateng beda dateng PKU ke dokter PKU nika. Nggih. Jainal ngendika, "Bu, jagalah lambungmu karena semua penyakit itu berasal dari lambungnya lambung, sendiri." Lambung, nggih, leres. Tapi ngantuk resep kalau beli obat habis obatnya sakit lagi, Pak. Nggih. Kalau makan itu rasanya habis makan tuh wah, sakit kayak sundul di jantung. Nggih, nggih. Terus dalamnya mireng radio ini kok, Pak. Nggih. Anu, kan bapaknya pun, "Pak, bejan-bejan golek yo ngon emprom niko." Dalam saking Solo madosi kan bapaknya pun kepanggil datang mriki, Mas mriki. Lajeng dalam tuh mbah setunggal, Pak. Nggih. Nembe pe kantuk sepaling. Ya Allah, alhamdulillah. Dalam niku sakit enteng sedaya, Pak. Terus meniko enteng sangat tubuh tubuhnya ikut enteng semuanya. Terus lambung dalamnya sampun sampun mboten sakit malah. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Lah lajeng dalam atur mewakili ibu-ibu Solo meniko anu, Pak, tulang lutut meniko. Nggih. Menawi badhe kangge sujud meniko sakit sangat. Nggih. Kalian urat belakang tulang lutut meniko. Nggih. Meniko nyun pirsa obatipun menapa kalian napa? Nggih. Lah terus kalian bapakipun dalem bapak niku perutnya gede sekali, Pak. Nggih. Padahal tubuhnya kecil, tapi perutnya gede sekali dulu mantan perokok. Oh. Nggih, kula mben nggih dalem sampun tumbas emprom mriki. Nggih. Pun minum pikantuk berapa tetes ngoten sampun detok. No, remen sangat, Pak. Wah, aku seneng banget, Bu. Aku iso detok. Berarti mengedalaken eek menika item kotor kados jeli menika, Pak. Nggih, nggih. Tapi wetengku ora do enteng, Bu. Mengko maturno meneh pokoke obate apa meneh supaya nek wetengku cileke. Tapi menika periksa dokter menika anu, Pak. Kolesterolipun 235. Inggil nggih. Jeme dalem sedaya normal. Naik dalem kolesterol 172. Nggih. Dalem naik napa? Gula 127. Sae nggih. Lajeng asam urat 5,1. Sae nggih. HB 12,6. Nggih. Dalemna sampeyan kok lambung menika sampun enteng sedaya. Lah sampeyan kantun bapakipun ngono, Pak. Kalian ibu-ibu menika mewakili menika. Lutut sedaya kan ora usaken, Pak. Lutut menika tulang lutut nggih. Mangke ngaten, tatas empro niku kan kerjanipun memang untuk metabolisme. Yeah. Jadi memperbaiki kerja di dalam metabolisme, yaitu di dalam perut, pencernaan menika. Lah menawi sampun sae, seluruh tubuh akan berangsur-angsur sae dengan sendirinya. Lah memang ngunjukipun ngunjuk pinten jenengan, Bu? Tigang tetes kaping 3 napa? 5. 5 tetes ngedikanipun kali 3, tapi saya kadang-kadang lupa enggak minum, Pak. Nggih. Tapi kalau setiap pagi bangun tidur langsung minum. Nggih, mboten napa. Tapi menika pun paringi air putih 2 gelas mboten masalah. Nggih. Oh, nggih, menika rasipun dados anu enteng sedoyo. Nggih, nggih. Perutipun rasipun dados kecil. Nggih. Nggih, wangke niki dados keluhanipun ibu-ibu sedanten nggih, mboten namung ibu-ibu nggih, bapak-bapak nggih. Semuanya niku bukan karena pengapuran, karena sering linu niku memang gampangnya orang ngomong niku rematik itu pengapuran. Padahal niku bukan. Setelah betul-betul kula teliti itu karena kita kekurangan vitamin. Kekurangan vitamin terutama di vitamin neuro, vitaminnya saraf. Kenging napa kok ngoten? Niki kan tadi santai mboten napa nggih. Kula nyuwun wektal kula jelasaken kronologis kenging napa kok sakit-sakit kados ngoten. Njenengan enget waktu zaman dulu padi niki kan produksi padi niku tasik sae. Padi zaman rumiyin niku dimasak injing, ngantos minjing injing tasik saged dipun dahar. Yeah. Tapi padi zaman sakniki dimasak injing dalu sampun banyu. Niku kalau kita tarik mundur malih yang menjadikan masalah karena makanannya di tanah yang sudah mulai habis. Amargi menika kula gerakaken selain di masalah pengobatan begini, fokus saya adalah mencetak tiang dados tiang tani. Soalnya mboten wonten cara penyelamatan sanesipun kecuali kula nyetak tiang dados petani sing betul-betul sehat, sing nyehataken tiang. Tiang sakit terus kathah. Amargi menika malih jalan pintas yang kula pendet hari ini adalah dengan bekatul. Lah bekatul niku serat seratipun tinggi.
Terus yang kedua, jualan bekatul karena nilainya bagus, tapi ngapunten, kadang-kadang cuma dimasak terlalu panas. Sehingga ketika terlalu panas, maka kerusakan enzim itu terjadi. Kados vitamin B rusak, enzim pun rusak. Amargi menika kula damelaken bekatul menika dengan satu tujuan supados niki saged nulung tiyang kathah. Ngoten. Nulungipun dos pundi? Kados linu, kados persendian sakit, kados lin napa ten suku cekot-cekot, kram dan lain sebagainya. Kalau kita mengkonsumsi rutin dengan bekatul niku mboten perlu ada. Ndak perlu ada. Terus yang kedua, buang air besar. Niki penyakitnya ibu-ibu menawi menika. Kata ibu-ibu menika tiap buang air besar mboten saged rutin tiap hari. Terus buang air besar pun ngapunten mboten saged betul-betul tuntas. Terus kados wonten sing ganjel ngoten lho. Lah ketika terjadi penyerapan racun ulang diserap malih oleh tubuh niku sing ndadosaken penyakit mboten karu-karuan kathahipun. Amargi menika kula saranaken dahar sing sehat kalih bekatul. Lah niku dados nyake Bu solusinipun damel ibu-ibu niku nggih nyuwun tulung menawi kersa ngunjuk empro nggih mboten napa empro kalih dipun sarengi kalih bekatul. Nggih, bekatul niku ideale pinten? Idealnya bekatul niku 20 sampai 30 gram per hari. 30 gram per hari niku berarti pagi 10 gram, siang 10 gram, malam 10 gram. Niki sudah cekap. Ini sudah cukup untuk kebutuhan setiap hari. Terus ketika kita sudah dicukupi itu, maka metabolisme betul-betul bagus, penyerapan betul-betul ini akan hilang dengan sendirinya. Tanpa susu, tanpa nopo-nopo betul-betul bisa. Dan itu sehat. Nah, niku ngoten Bu nggih. Bekatul niku lemak yang napa serat yang membuang seluruh kotoran. Empro kemawon nggih. Empro kemawon. Saket niku ndamel bekatul men cekap Bu. Bekatul mawon nggih, cekap. Menawi saket kali kelor niku nggih. Kelor nggih. Daun kelor dipun masak damel sayur bening. Oh, ngaten. Nggih, sayur bening. Nggih, saket. Nggih, Bu, matur nuwun. Nggih, ngapunten ngrantosi doang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng santen Pak Bayu. Nggih. Sampun nate sowan sampun kaping 3 menika dalem Pak Bayu. Nggih. Lah menika keluhan dalem menika limpoma menika. Limpoma nggih. Daging tumbuh. Tasik kathah Pak, daging anu menika malah panggenan selakang menika muncul alit-alit ngoten niku. Kalian menika napa kok dereng wonten napa perubahane? Perubahan. Mangke ngeten. Dados nyuwun tulung kasus untuk lipoma niki nembe Pak nggih. Dados jenengan parutaken atinipun nanas nggih ditambah kalih kunir putih ditambah kalih lidah buaya. Niku tenggene posisi sing bengkak dipun tempeli kali niku jenengan karingi plester Pak. Nggih. Niku mijing dikantos, mangke tidur diparingi mijing dikantos wonten kemawon. Sonten kemawon Bapak. Sonten kemawon. Oh, sonten. Nggih. Niku saged nyerap lemakipun kalih nyerap racunipun. Ngaten. Mangke menawi kersa ngunjuk MP5 nggih. MP5 nggih. Nggih. Lajutaken 3 tetes 3 kali. Nggih. Nggih. Napa malih? Oh, nggih. Menika kalian titipan menika glukoma Pak Dibayu. Sampun tasih saged mirsani napa mboten? Tasih. Menawi tasih saged mirsani, nyuwun tulung mriki. Dipun stabilaken damel jus Pak nggih. Kacang panjang, seledri, wortel, tomat, pepaya. Nggih. Yeah. Niki terus yang kedua, sekolah-sekolah dipun rebusaken kenikir kalih seledri. Nggih. Yeah. Mangke menawi kerso ngunjo empro biasa mboten napa napa ndamel MP5 mboten napa. Nggih. Tapi sing paling penting nek dalu nyuwun tulung dahar telo kuning. Telo kuning. Kersane mboten masalah tambah nemen. Nggih. Nggih. Napa malih? Wonten malih titipan menika Pak Bayu. Menika keringat dingin, sesak napas kalian kaki kirine kebal ngoten. Nggih. Menawi menika dipun rebusaken daun sukun, kunir putih, daun sukun temulawak gula aren Pak. Nggih. Direbus kinten-kinten selama 1 minggu, 2 minggu. Mangke menawi sampun radi skeco dikendeli. Menawi kirang skeco saged dipun terusaken.
ngantos madarane eco, dodone eco, mangkit keringet dinginipun mesti ical. Yeah. Menawi kerso ngunjuk empro satu tetes tiga kali. Empro nggih. Nggih. Satu tetes tiga kali. Dipun seratakan. Oh, ngaten nggih. Wonten malih menika anu bekas kena minyak menika. Dados anu napa nggih? Keloid. Nggih, mboten namung belang-belang menika. Menawi belang-belang niki mangke mboten usah obat, njenengan parutaken lengkuas nggih Pak nggih. Dipun oles-olesaken kali minyak kali sarem. Niki mangke dadose ra digosong tapi mangke ra dinyamaraken. Nggih. Nggih. Napa malih? Sampun Bapak matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.